Alhamdulillah wa syukurillah. Bala kaula wala quwata illa billah ma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dek Petro. Selamat pagi, Gong. Pagi Mas Petro. Nganggo leren unjalamekan luwih dhisik. Bombong kaworan bunga nampa dawuhe para pepunden, para minulya. Heeh. Nggih ingkang winengku kinurmatan Ibu Wali Kota ya Petro nggih Mas Gareng. Luar biasa. Ana tetembungan dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Maknane apa? Mas Petro ngendika kaya ngono ayo no. Dengan agama hidup akan terarah. Menika wis sapa sing ora ngerti Mojokerto, ya. Menika nggih termasuk kota ingkang religius. Oh, warga masyarakate agamane kuat, agamane kenceng. Ngono. Ayo. Ya. Terus dengan ilmu hidup akan mudah. Nyambung pirembakan wonten ing sisih limbuhan kala wau salah satu misi dari Ibu Wali Kota yaitu adalah pembangunan SDM utawa sumber daya manusia. Wah, luar biasa. Dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah, gitu. Agama karo budaya mlaku bareng, aja nganti dibenturke, nanging kudu seiring sejalan. Ngono ayo. Luar biasa. Kaya mau sing diomongke, sing diaturke karo Mas Andik TV. Heeh. Di tengah-tengah efisiensi anggaran program pemerintah pusat nanging pemerintah kota Pemkot Mojokerto masih standby, gitu, masih setia nggone nguri-nguri lan murid-murid budayane awake dhewe. Nah, pancen bener kaya mangkono mula wis ora ana tembung sing luwih indah yang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun kang sarta terima kasih yang sangat banyak. Ayo, dikendone iki akeh, gitu. Nawala-nawala sing durung dibaca. Ngono ayo. Biak-biak waton kecandak, gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone pikoleh. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar. Badhe request lagu Katresnan Sejati. Ya. Lagu menika kula aturaken kagem sedulur FMA kalian sedaya fan Asta Brata matur nuwun saking kula Mas Suhardi Lingkong kagem Mas Akbar Kang sarta semaku Asta Brata tansah pinaringan sehat lan tambah sukses selalu amin amin ya rabbal alamin. Nah, iki mau saka Pak Pras ya ana sing durung diaturne ana, ya. Mau nyuwun gerajakan Banyuwangi sing nembang Mbak Proborini karo nyuwun apa neh dua permintaane ya kuwi karo sesideman. Sing nembang kudu Mbak Yovika. Wah. Ngarani. Saking Pak Pras niki wau kurang satu dereng kula pinangkani sing lumantar WA. Heeh, iya ana sing lumantar WA. Pesan-pesan masuk durung kebaca, ya. Saka-saka wae. Nggih. Iki derek wungon Mas Akbar salam budaya iki saking Mbah Wo Ketandran uga memonitor. Nah. Iki kagem Wilujeng Dalu Den Bagus. Nah, semangat, sehat, sukses selalu. Menawi dipun keparengaken nyuwun ninggal katresnan kagem sedaya pamirsa ingkang nenggane lumantar Asta Brata saking kula Bapak Lasiman wonten ing kabeh. Iya. Sengi nek ora WA maca WA iki linu kabeh. Ora sida wayangan. Iya. Sisi depan diaturne. Ayo Mbak Yo. Ya, Mbak Yovika. Listia, Risma. Nggih. Ya, Anu, jumeneng. Enjing selamat pagi Mbak Yovika Listia Risma. Nggih, sugeng enjing Mas.
Akbar. Dereng ngantuk to? Alhamdulillah belum. Bidal mriki kalih sinten, Hara? Kalih Ibu. Ibu Mirsani. Nggih, mirsani. Weh, ngaten niki nek jenengan main ngaten niki, Ibu ngaten niki sare napa? Nggih, mboten no nirakati. Oh iya, sae nirakati anaknya. Di mana-mana selalu mengantar. Ya, Ibu. Niki ada permintaan lho, Mbak Yovika. Nggih, napa? Sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ayo dibawani riyen nggih. Yo, arep ngendoni swasana kang kenceng. Yo. Ayo. Ayo Mbak Yok. Niki mau ceritane ngarani ngoten to, Mas? Ngarani iki lho, wacane dhewe kok dikira aku. Lah ya ngarani enten duwite mboten? Lho, piye ta? Oh, no, lho iki lho. Dikira aku ngaku sih lho, Dik. Berarti enggak aku nang gue. Piye? Enggak aku. Ya wis to. Ngopo to? Iki bagianmu dudu iki sih. Apa, Mas? Yo, bowo. Ya. Yo, dikawani sih. Uga dianu lho, Nok, di live streaming. Nggih. Ora usah getak-getak ngoten. Mboten, getak iki semangat Oh, ngoten. Jenengan yang menten iki semangat nggih, Mas. Semangat. Oh iya. Mosok wis anu napa niku iki di live streaming gitu. Panjenengan mbok menawa arep salam sapa-sapa. Yo, sapa? Enak ndak? Nggih, khususipun nggih sing mirsani dateng dalem menika penggemar berat Asta Brata ngaturaken sugeng mirsani. Selamat pagi. Pak Lasiman nggih, Pak Lasiman selalu. Lho Pak Lasiman iki kabeh malah ora kler anu lanjut ganti iki mau ganti. Suara kurang permana ning wasis hang ngumro hang ngumrume artine apa?
Napa niku Mas kula dereng kok mudeng. Wah, swara kurang permono iki berarti artine apa? Suarane ora patek, ya wis mayak-mayak lah. Suarane ora patek apik. Ning wasis iki pinter. Angungkrung ki apa? Napa niku? Merayu. Oh, suarane gitu. ndak patek apik ning pinter ngerayu. Nggih, contone pripun niku? Lho, niku nyeritane sejarah ini. Nggih, maksudnya mosok mboten enten contone. Contone napa? Ngerayu. Maksudnya tiang setri tapi suwantene kan biasa mawon cara mono. Cara mono. Nah, tapi saged merayu ngoten niku lho. Nggih. Kathah to. Ning kula niku kok dereng nate dirayu wong wedok selawase urip. Iya. Masa Kondi ki mau. Mbak. Terus-terusno. Hangrom marang Sing kemayu. Bendera Bendera Iya, terus Tias sulis Tio Pijer ngincangake halis ngincangi alis iki piye to? ngeten lho Mas. Oh iya. Nek ngincang ki alis, nek lembean niku apa? Lembean niku tangane, astane. Nek jangkah. Jangkah niku kakine. Oh iya. Apik njur. Gak wis. Terus iya. Yo tibake, heeh. Terus tresno sesideman. Ngintunaken ingkang tasih memonitor lumantar channel YouTube wonten kula aturaken kagem Bunda Angel Heaven. Menika stay wonten Hong Kong
memonika lumantar channel YouTube ngaturaken panuwun. Ayo, dilanjut. Mbak Yovika. Urip ana kutha menghaturkan uling nggih menika langgam sesideman karya besar Ki Haji Sukron Swondo. Ngono ya, Lek. Ayo. Luar biasa. Saiki yen awake dhewe gagas Mas Garing Bagong. Piye, Bro? Saiki regenerasi seniman kuwi ora bakal kentekan dalang kuwi wis akeh regenerasine pengrawit semono uga sinden semono uga. Sing perlu dipikirkan jaman saiki ya kuwi piye regenerasi pecinta wayang kan sarta penanggap wayang iki. Oh ngono. Iya no. Guarange ukeh, pengrawite ukeh, sindene bludak nek ora ana sing nanggap ya arep ngendi anggone. Oh ngono dadi wadah gitu. Mula awake dhewe berkarya sak mampune, sak gaduke nalar, sak kadaring lampah supaya piye bisa jadi narik kawigaten supaya para pecinta budaya iso karenane penggalih. Ayo kula aku suweneng para penggemar-penggemar kuwi solid gitu. Malah iso
Yo ngacarake utawa nanggap wayang dhewe kaya wingi Mbak Zahra sok FMA yo wayangan dhewe. Oh, FMA. Iya, yen ora kleru sasine April. Luar biasa ya. Ngatasi ora mung seneng ora mung penggemar ning uga ngenekake. Ha iya. Luar biasa. Ayo, lanjut. Baul. Ayo, urung nembang kian iki mau ya. Baul. Seperti baul. Suwi Padi kesini sama siapa? Sendiri. Iya, uprus kuwi. Loh, saestu sendiri tadi. Menane. Mau nek ndelok statuse Mbak Aul snap IG karo TikTok wah wis karo calone. Wah. Ya kan ya mosok ya kalah karo sampean. Aku ora tau ngapit wong wedok. Mosok. Mbak, aku niku ya regane ora duwe niku. Oh, diupload. Ya aku yo ndelok status sampean wis duwe talent kuwi melu seneng. Kapan ya aku iso ngatut wong wedok? Kan yo urung duwe. Jenengan dereng gadah. Heeh. Tapi koyoke kok. Tapi yo pengen ngaput. Tapi koyoke kok nganu. Nganune sapa? Kaweane wis. Biasa. Anu apa? Teka-teki, penuh dengan teka-teki. Teka-teki. Nebang. Nembang apa niki? Oh, anu ya tinggal katresnan. Oh, siap. Permintaan, yo. Nggih. Iya. Monggo, HP kanca-kanca manut langsung seraginan oke, dilanggan dhisik ya oke. Ya, Ayo monggo kanca-kanca, dadeke. Wah, sing gawe kong. Luar biasa. Heeh. Ketoke kok semangat sekali hari ini. Lek ning ngene peraturannya ora entuk medem. Iya. Tidak boleh ngombe banyu sing disumet iso nguluh. Iya. Bensin.
Pangesti. Iya. Luar biasa tinggal katresnan garap cara serakinan. Ayo ngrungokne tabane kanca-kanca sak jumlah Jawa Timuran yo apik mung sore. Wah, iya. Paling apik. Emong. Ayo. Ikan asli ya. Ayo. Ada sing ngomong rombongan demo sing kendang apik ya. Iya. Ukale sing kendang ayo. Ayo. Sapa ki Seli. Marcelia. Kita Marcelia tak bener ya. Ayo, cepetan musik. Tok. Oh. Seli. Ayo Seli. Diumpani berbokong buri dhewe. Aku Pak jan gerakan tubuh sampean niku nganu Mbak, memikat Langge. para kaum Adam. Lah iki wau jareke mantun model-model pun dibenakno. Sakniki kula luwih kalem lho Mas. Weh, lah kok iso model-model iku piye kegeden apa piye? Nggih ancene niki wau polahe nganu. Gas. Sakniki pun dibenakno. Oh, pun dibenakno. Dadase sakniki. Kegeden ngono apa piye maksudku iki? Mboten niki kula diubetaken. Oh, dibenakno. Nggih. Makane mantun niki kula lek nembang. Nah, jakete kalung-kalung ngeten iki. Baru kan tidak keluar ciri khasmu. Oh, ngoten. Mungkin ono sing kata sing Bonang sing Jekon mboten waron nek mboten Mbak Seli joget nganti muser. Apa ya kepengin jaget karo aku ndek kene? Iya. Apa? Nah, Sing musik Mbak ben kanca-kanca lere. oh musik. Jono. Jadi niku mau kalau ningali komentar YouTube. Heeh. Wonten panyuwunan Suketeki. Oh gitu. Yo. Oh kawak mana? Apik. Suketeki sing piye, Mas? Oh salah. Ora gelem mangan kabel. Wong lanang seneng karo lanang kaya sapa? Ayo. Aku kok kabeh. Nganu Mas Dalan. Dalan. Mboten napa-napa niki menawarkan ke Mas Hendra, Mas Hendri. Mas Herman. Mas Heru nanti dibuat bom sama Mbak Kaisek. Ora, aku kepengin joget karo Mas Herman sing Bonang. Niku priyayi, aja kon joget. Oh, priyayi. Kasepuan. Sakyane Mas Herman. Aku kepengin karo sapa ya? Ayo. Tio niku suarane sae. Sing jaipo. Nah, Ayo. aku kok penasaran. Jadi mau sama ngombe Mas. aku Seli bayang nek joget apik. Nah, Maju. ora. Ayo bagi prei suwi lho. Nah. Mbake lo wis turu. Jare wedi Aku ora tau tuh mode cus nggae beskap kok pas awak mesti kegeden. Enggak tahu tuh mon aku. Ya, selamat pagi Mas Tio. Selamat pagi, Dek. Ya sepurane lho ya iki ora tak duwe nyar Beatrice sepurane. Tak ganti karo. Gak butuh. Ya ya biyen tak apa saiki. Iya ya, Mas. Anjane wong lanang iki koyo ngono. Biyen dele saiki tempe. Saiki wis susu kedele. Suka teki sak bait. Ya Bener. sak bait, Mbak Seli, sak bait maca oleh. Presiden pidato maca. Aku sewengi iki mendru. Apa yang dredeg, Heeh, Mas? ndruwedeg aja ditemek. Oh, jadi demak. Dalah. Gak oleh. Balesen. Ayo jajal. Kamu. Ayo. Kena pidana KUHP. Ya. Emoh aja. Anu, Aku wek njaluk contekan. apa? Nah. Kak Ese, sik Mas Rio ben niku Mas Dus ben buka lirik. Ya, Mas, nek gak buka. Cakepanipun suka teki.
Cek suara dhisik, Mas. Iya. Iya. Matuk aku. Piye kibotane Mas Rio piye kibotane? Bagus, bagus. Punya iso ngibot kok dadi tak kon nilai pengibot. Maine requestin aku kunci apa, Mas? Kunci apa? Maine apa? Korte apa? Apa Mas yo? Apa ya nek ngene iki gak ro? Lah wis diringi lah piye. Iya. Yo, sebentar lagi ya. Berdua ya. Oke. Ya, coba kaya ngopo sih mesra ora apa-apa gandengan tangan ra masalah. Enggak gelem Mas Tio lo karo aku. Profesional. Nek duwe pacare ning ngisor. Kaya jijik lo karo aku, Mas. Enggak, aku tak benane kok ngene omah. Enggak ya. Terus saiki to. Enak reme to? Kok ngerem dadak? Apa ya ibadah? Makasih Mbak Seli, Mas. Sami-sami Om. Jangan kemeringat lo Mas Tio iki. Lagi kemeringet ya Mas. Enggak isu mama. Ya, Mbak Pesek, Mbak Pesek. Sepati Mbak Pesek. Ya, sepati Mbak Pesek. Iya, sepati. Terontak. Halo. Iya. Selamat pagi Mbak Sri. Nggih, selamat pagi. Ngomong pas dadi resiki Sri teko aku. Bare jam piro, Mas? Lha kulino ngetune dalang bulan bare jam 3. Lah, aku biasanya ora jam 3 to bareku. Sri. Setengah papat sok jam 4. Ya kacek setengah jam. Ya iya, aku ki kon gelis bar kok moh mesti. Oh, kan suwe to berarti. Iya, dari segi apapun ya. Katresnan sejati. Krungu dhewe to Mas Herman. Iya. Kandhani yo. Domongi kok. Iya. Ayo Mas Heru. Oh iya, iya. Ya ya Mas Heri yo, ya Mas Heri yo. Yo Mas Heri. Luar biasa. Semangat ya Cacah ya. Domongi kok. Sesuk jek bacot ya. Iya. Bacutan nih. Selamat pagi. Selamat pagi Mas Heru. Iya. Selamat pagi Mas Akbar. Aku ada ya. Sawir Mas aku. Mas Heru ndak takon nyanyi ya. Lu bolak-balik to Mas? Betul mesti beberapa pementasan iki kok mboten nyanyi gitu. Jane malah suka saya. Iya. Seneng makano kancane. Makano karis. Ini gamelan ikut ya. Katresnan sejati ya. Maka ayo digobok, ayo. Melok. Guys singgungnya, yuk. Tuh makanan sesuk. Malik, tripik gedang tripik telo sing kidang waton rata sing baku nuntuke lakon Mas Gareng. Ayo. Ditatong. Iya Mas Peter, wis cukup. Tekan sepingan nggone suka parisuka, ditutuke lakone Pandhawa syukur. Ayo tak derek Mas Peter. Ayo. Dikrokan ngomong